Nabi itu pernah sholat, ini nyata ya, Nabi pernah sholat. Kemudian di belakangnya itu baca Quran, makmum di belakangnya. Nabi itu duka, mali unazaul Quran. Aku kok mbok saingi ketika mau Quran. Kemudian ini melahirkan satu tafsir, kalau sholat jariyah karena imam baca banter, maka makmumnya itu tidak boleh baca sama sekali. Alasannya apa? Khitabu lil mustami' al istima' dunal qiraah. Stabalene khitabu lil mustami' adalah al istima' dunal qiraah, yaitu Allah bikin aturan wa idza quri'al qur'anu fastami'u la, sehingga ketika imam baca dan kamu dengar khitab al mutawajjah ilaika adalah istima', bukannya ini imam. Nah makanya ketika ada sahabat yang cerita, pokoknya nak sholat kudu maca Quran, maca Fatihah, pokoknya nak sholat kudu maca Fatihah. Abu Hurairah yo dibantah ketika ge aturan itu dibantah. Innama nakun waro al imam. Lho jenengan seputi kok ngengken kula maca Fatihah, kula nu di belakang imam. Maksudnya harusnya saya itu hanya kena khitab mendengar, tidak perlu membaca. Ya tak baleni ae. Potongane kok ngowah-ngowah. Maksudnya wis ta engko iki nek kowe dadi pondok mbok ulangno terus kok wong pinter ta barokah ngaji kene kok kok terangno kok ben gayane koyo wong apa pinter. Wis tak ikhlasno wis mbok aku kowe ora usah muni dawuh Gus Bak pepek dhewe pokoke. Pokoke seakan-akan kowe pinter mandiri ladungi lah pokoke. Wis kena kiai ikhlas iku penak wis ngadeg dhewe pepek dhewe nak mbuku pidato sangu pepekan iku. Lumayan mau timbang mau sing ngaji ning menara malah untuk jatah bareng mau sing. Saya ulang lagi ya. Era tabi'in wis ana sing bantah. Abu Hurairah ngongkon wong, kamu kalau sholat harus baca Fatihah, dibantah. Lho saya ini di belakang imam. Di belakang imam wis anut imam wae, apalagi imamnya baca jelas. Kalau baca jelas kitab kita ini mustame', istima', bukan membaca. Makanya ini bantah faqila li Abi Hurairah. Innama nakun wa faqila li Abi Hurairah. Abu Hurairah diusuli, Abu Hurairah sing ngendikan diusuli. Loh inamanakun waro al imam, kita ini kan ada belakang imam. Faqala iqra biha fi nafsik. Nek ke belakang imam ya tetep maca tapi aja banter-banter mari saingan, tapi aja terus ra maca. Cara wong Jawa bereng ngene, kowe ya maca tapi lon tapi aja terus ra maca. Oh, tapi intinya Abu Hurairah ya dibantah ngono. Lah nek kena dadi kiai dibantah tenang, Abu Hurairah sesahabat dibantah gitu mau kiai mau di. Soale kowe milih sih paslon apa kula niki iki niku ya wis karep-karepmu ngono bareng dunya ribet to. Fa ini sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah taala niki sing kula nyangoni jenengan Ramadan iki jiwai tenan. Qala dawuh sapa Allah taala qasamtu bagi ingsun as-sholata ing salat baini wa baina abdi. Baini antarané ingsun wa baina abdi antarané kawula ingsun ini kelan rong bagian. Wali abdi lan iku tetep kedue manfaat, maksudnya manfaat ketika oleh ingsun mati apa wae salah kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala al abdu alhamdulillah rabbil alamin. Qala Allah taala hamidani abdi. Ya misalnya kowe maca iki rungokno tenan. Selama ini mungkin Anda kan muji uang, muji jabatan, muji perempuan. Malam cawe wedok wayu, di dhuwit wae seneng para presiden, para menteri seneng, tumak alpat seneng kan seneng muji dunya. Kowe iku lho tekemak sering muji donya, mbok mobil, mbok dhuwit, mbok babon pokoke muji donya. Nah, ternyata ke pas salat khusyuk, alhamdulillah rabbil alamin. Apa jawab? Waras kowe, Jong, sing mbok puji aku. Ya, angel temen nerangno kowe. Ya, kowe kan biasa muji mobil mewah atau babon ayu atau pangkat. Lah selama ini kan gak waras misalnya. Wah, bareng pas salat ya muni alhamdulillah rabbil alamin. Jadi jawabnya waras kowe, Jong. Dong kowe. Lah engko nak salat Ramadan dijiwai alhamdulillah rabbil alamin. Terus Allah ngendikan waras kowe, Jong. Lha iki gak guyon tenan iki. Lah iya. Sensitif iki. Ya dadi fa idza qala al abdu alhamdulillah rabbil Allah jawab ngene ya. Hamidani abdi, dengaran cong muji aku. Biasanya kok muji duwe, muji babon, dengaran cong. Ya nak cara aku semane terjemahane bebas yuk waras, waras, apik, waras. Ya dan engko nak pas Ramadan ya maca Al-Fatihah ya alhamdulillah rabbil alamin. Dijuai. Karena itu satu-satunya status Anda diwaraskan oleh Allah.
kadang deh. Lho kan kowe misalnya muji misalnya sing biasa rokok bab, enak rokok bolotan sing biasa ngopi, enak kopi iki. Jare pangeran, ya Allah, kawulaku. Amen muji makhluk wae ngono. Momen untuk sumbangan, bansos, muji bansos, apa yang dipuji? Gak tau muji pangeran. Lho pas salat sebelum ini, alhamdulillah rabbil alamin. Waras to. Bareng kok bar salat kumane lho kok kumat. Ya kok salat nek ya, waras meneh. Tapi antarane salat kan 5 jam luwih, warase sedhilu berarti. Subuh ku jam 5. Terus salat nek setengah 1. Pirang jam? Warase sedhilu ya? Ora warase. Apik tenan hadis iki. Jadi kowe aja sekedar muni alhamdulillah dijiwai. Status Anda diapresiasi Allah adalah ketika muni alhamdulillah. Mergo Allah terus ngapresiasi hamidani abdi. Saiki kawulaku wis waras. Biasane muji donya, babon muji pangkat. Saiki muji aku. Waras wong dengaran. Apik hadis iki seneng. Oh, iki nggo sangu poso. Namun pas malaikat liwat terus diangkat jadi wali. Tapi syaratnya wali rasa seneng duit. Berat kan ya? Berat terus. Ayo milih. Apa pusing jawab ya? Ya wali udah duit. Wah. Nakal. Sing bojone. Sing saya hebat. Niki makome fana, makom fana. Dadi ora wali makome fana, wis gak kena hitop. Makom dunia lain fana. Ya, dadi kowe nak salat nani ya, selama ini mungkin kan nak cara sarah-sarah kula wae. Mungkin kita selama ini taletuh blepotan. Ngelem mobil Alphard koyo ngono, ngelem duit. Bahkan sing kere-kere ngelem rokok bolotan udah tuwenanane masyaallah. Ngelem bolotan itu fase ra karuan. Malah kadang ngelem jagung bakar ya. Kadang malah ngelem gunung, enak isu-isu dhuwur gunung, enak ra karuan delok laut terus. Wes. Nak jare bapak-bapak kula nek koyo. Menang ngono lupa ya ndak, wong desa-desa iku malah ngelem alhamdulillah iso ngentut. Mereka nara iso ya lara tenan apa? Tapi apapun itu jenenge ngelemah lho. Lho saiki kok tumben cucu ngelem pangeran. Alhamdulillah rabbil alamin. Terus pangeran ngapresiasi waras gejeng. Apa? Waras gejeng saiki iki. Es hamidani abdi. Engko kumatlah jeng saiki pokoke waras. Ya, jadi ketika faida qolal abdu alhamdulillah rabbil alamin qala wa hamidani abdi. Dengaran muji aku, Jung. Biasanya kok muji harta tahta wanita. Hamidah muji ning ingsun sapa abdi. Mulane kula yakin Nabi ku seneng banget ngaji niki. Mergo Nabi ndongaaken ala khulafai rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmati Allah. Terus niku sinten Nabi? Wong sing maca hadisku dan diajarkan. Niki kados ngaji ngaten. Yo ngajarane kudu koyo aku ngene kuangelan nerangno ngene iki nek agak bolan baleni ya mloset kok. Apa tak bobot ayo. Khatam aku sedurunge mati khatam gibet seminggu khatam war wis. Kayak mau urun soleh. Ayo ya agar kala Rasulullah terus. Gak jelas kalimatnya apa. Ya piye? Cak cilik-cilik nek salah. Iku kalimatnya piye? Nak pasanan. Kala Rasulullah. Piye kalimatnya piye tuh? Lah ya terus piye? Misalnya Ali terus Umar ya. Ono kalimat tegak iki. Sing nyenggai guri-guri. Abu Bakar ini Siddiq terus. Muadzine sing tertib sing Bilal sing guri-guri lho sing.
Repot. Ya, semoga enak muni alhamdulillah. Terus wa idza qala ar-rahmanir rahim, napa? Selama ini mungkin kan Anda muji bos kamu. Wah, bosku ku penyayang, bosku wapian. Pejabat sing tak eloki wapian. Piye-piye ku jenenge muji makhluk. Nah, saiki ketika muni ar-rahmanir rahim terus Allah ngendikan asna alayya abdi. Asna ngelem alayya ing atasin sapa abdi. Ya mau dengaran cung saiki sing mbok elem aku. Waras apa? Ya tak baleni. Dengaran cung saiki ngelem aku. Waras. Ini apa ngelem duit babon poh kono. Terus wa idza qala maliki yaumiddin. Allah itu penguasa akhirat, hari pembalasan. Qol majjadani abdi. Majjada ngegungno utawa memulyakno ning ingsun sapa abdi. Karena kata tamjid ya. Cara piye kono maknane ngegungno, mengagungkan lho ya. Iku ya waras nahi ya napa? Kadang Allah ngendikan fawwadha ilayya abdi, fawwadha nyerahno ilayya sapa abdi. Waras kecong urusan mbok serahno aku. Nah, terus fa idza qala iya kana budu wa iya kana stain. Kula namung nyembah jenengan ing namung tulung panjenengan. Jawe Allah hadza utawi iki ku baini antarané ingsun wa baina abdi. Lah ini ayat yang bagiannya loro. Aku sebagai pangeran wis bener mbok sembah, kowe sebagai hamba isamu ya. Jadi ini ya netepno tauhid, ya netepno hak hamba isane. Jaluk bener guys dijaluk Allah Subhanahu wa taala. Mulane Allah ngendikane piye? Hadza baini wa baina abdi. Mergo iya kana budu rububiyah, kowe muji pangeran, wa iya kana stain ke jaluk tulung. Mulane disebut ya pas dadi hadza baini wa baina abdi. Wawas kena berposo iki ra wali oh bocah diwarai daftar. Waras tok cukup ya? Yes, waras. Ya waras. Hadza uta ingsun hadza uta iki bene antara ingsun wa ben abdi. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin qol hadza li abdi. Nah niki. Kowe ora usah kuwatir dongamu iku ra mandi. Ketika ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hadza li abdi. Itu hak kamu mendapat siratal mustaqim wali abdi masalah dan kamu akan saya kasih apa yang kamu minta. Mulane kiai sing pede koyo kula wis kita mungkin sering nglakoni salah wis tapi kowe kudu yakin hakul yakin ketika ihdinas siratal mustaqim Allah wis janji hadza li abdi wali abdi masalah. Kowe ora usah mama. Mau nyatane zaman akhir bawa leteng ini zaman akhir nyatane ijek go muslim ngalor ngidul. Ku nara hidayate pangeran ra iso yakin ra iso. Wong blodor akeh, judi akeh, maksiat akeh, nang kowe nggo sohe muslim ngalor ngidul lho. Naga hidayate pangeran ra iso. Sing ra kelar kaji nangis ya Allah, kula kangen Baitullah. Sampai gambare Ka'bah puasangi ning kamare. Wong liya mungkin masang gambar-gambar sing ora jelas, kowe cek masang gambar Ka'bah, gak kondang tapi paras. Ora tau wiridan ya ruang tamune tasbih gewedi. Kurang apane? Jute ora gambal palu arit ayo. Kurang apane kok gak mbok apresiasi ku piye? Lho pangeran ya Allah, kawulaku ya peper iso wiridan tasbih gede. Lho kan jenenge tetep tasbih to ya. Iya senajan to dekne ora tau wiridan tapi nggo simbol wiridan tasbih dipasang, ra kelar kaji gambar Ka'bah. Pasang ora iso dadi kiai gambar sapa puasa. Ora iso maca kitab yo dipete dibeki kitab. Kurang apane cara penampilan wes pokoke top lah. Lha iku simbol kebaikan. Kurang apane mergo setiap wong sing muni ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikane hadza li abdi wali abdi masa. Nah, masalah ning bab iki entuk hidayah lho kula yo gumun. Wong kok hidayah kula yo gumun zaman rusak ngene. Ruwet e donya sing ngene. Nyatane yo wis Jumatan soweneng. Ketemu kiai soweneng, ngaji ra paham soweneng. Tok. Wes. Wes pokoke top wis top. Lan ora usah kuwatir hidayat ilang sing ngelola hidayat Allah Subhanahu. Ning Amerika lho, wong Islam nggih kathah musala kathah. Ning Afrika nggih kuwi nang ndi-ndi. Wis pangeran top tenan. Lha iki saya gak kebayang teng Inggris bal-balan salat dia. Saiki dituku wong Islam.
Wae salat ya salat, malah ono musolane. Tengene Manchester City ku ono musolane, kene ape adzan ning kono. Lha iku oleh disilabuk istighosa oleh yakin. Ya pamit ning sapa Kang Sulaiman Fahim sing duwe. Ya pengiran artine iki. Lho wong sugih ngono kok kepikiran gawe sarana salat. Kowe yo ngono, wis mlarate ngono nek salat ning sawah pelayon mulai. Mergo ape Jumatan. Pengiran garu piye? Sapi Tegal mlayu mergo ape Jumat. Engko kok ora keduman Jumatan. Padahal Jumatan diamui khotibe lho. Khotibe zaman akhir wong kedonya. Ngono ku ya tetep diruwono. Lan kula ora cocok kena khotib ngamuk bareng kula ora cocok. Wong nis ninggal toko, ninggal sapi lho kok jadi amuk. Tep khotib yo mikir lho cocok. Toko ditutup, pabrik ditutup, melayu mulai sabine ditinggal. Lho udah masjid diamuk ya. Zaman akhir wong kedonya lho piye karepe. Lah nek kedonya njaluk donya ndekne ya ora oleh. Maksudnya ora usah ngono lah biasa wae no. Wis khotbah standar penting sah wis ora usah nyindir-nyindir sapa-sapa. Mula kula nate diparani khotib. Gus sepurane Gus kok kula khotbahi jenengan. Gus putih gak apa-apa syarat sitok aja nyindir tangga meneng. Akhirnya saya nak khotbah rada didi agar barbar. Tau nyindir tangga bar tamu. Kowe ngomong piye? Bocah ora jelas wae. Lah mangkel Gus barono ngene-ngene. Mangkel kok gawa ning mimbar yo. Mangkel lu neng omah banting-banting piring tau apa? Kan urusanmu dhewe, mangkel kok neng mimbar iku. Masjid itu majlisul dzikri, ora majlisul ghadab, Pak. Bocah ora Jawa ora Arab kok iku. Tobat lho, serah tak baleni yo. Baleni tak bredel ya. Karena ketika wong wis muni ihdinas siratal mustaqim. Wes contoh gampang, kayak apa nyun sewu maksiat kamu dapatkan di mana-mana bisa. Mulai gambar porno, judi apa saja bisa. Judi online kayak utang online ya oleh. Ra iso nyaur ya oleh, anggere disita omam. Apa ya oleh. Lho ngono kok kowe tetep salat. Nak ketemu wong alim nyucup diwolak-walik masyaallah. Tok, swimpen ya fotone Mbah Mun Habib Syekh, fotone Mbak Arwani kurang apane. Ora tau wiridan tasbih puasan komedi. Ora iso ngaji kitab didakok bipet jejer. Kok sak bipet kurang apane? Nak janggal mbek apa astagfirullah. Lha iku kabeh kersane Allah. Mergo pas muni ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hadari abdi wali abdi masalah. Iku ketok mandine. Ngandel aku lha bocah kandhanane kok angel wis nak ilmu ngandel aku. Wis sampean kena ngalime ngangkai aku lagi ra ngandel. Sementara ya sementara. Gak apa-apa sementara. Tapi sampean aku wis matur anak alamu mingka. Kula sakniki mun luwih alim Bang jenengan Gus goodbye gak apa-apa. Tapi ku rada mustahil adatan. Iya maksudnya adatan. Apa iso wae kuwasa iso wae Allah gawe juk-juke alim iso ya wa ala kulli syai'in. Cuma kita awak gak minat. Mergo kena kowe malah dal-dol ilmu. Rusak kabeh donya. Ya tapi kula terus tenan, kula niku sering berpikir Islam iku nyuwun sewu dhisik ning Mekah rungokno. Iku rungokno tenan. Kula niki amdan mboten sahwan iki akhiru yaumil jumat. Saatul ijabah. Nggih, Nabi Adam digawe saiki kok isih seprapat jam kas Nabi Adam digawe. Nabi Adam digawe akhiru saatin min yaumil jumat. Mulane saatul ijabah nggih sakniki. Nggih sakniki lah mung jam 5 seprapat napa jam 5:05 menit. Entah ini ngomong ning kene anak aku cek mandi wis mulai rapati mandi. Ya biar kan mriki lengkap to kula beto Quran iki Habib putune Nabi iki wong fakir mandi kabeh niki. Atas namane sing beda-beda kan. Habib mergo putune Nabi, wong hafal Quran mergo gawa Quran. Lho fakir gak kalah keren. Wah iku jabatan dhuwur. Lho Nabi disifati apa? Wa yuhibbul fuqara. Lah wong disenengi Nabi kan top ya. Tapi kok ngenteni fakir bareng lho sing. Nggih ngono tenan nggih. Betapa mudahnya maksiat. Apa saja bisa. Nah Allah sing gak ngelola hidayat, habis agama ini. Sama tak critani. Pertama agama muncul di Mekah.
Itu sing mimpin itu Sayyidul Khalqi, Sayyidul Awalin wal Akhirin. Ijak masuk akal lah, Islam berdiri masuk akal, dipimpin Nabi, dikawal Jibril. Bariku Islam dikawal mudin, kiai diutang, kiai terlibat pinjol, kiai diusir mertuan, kiai di PHK kok masjid, mergo nganggo duit masjid, kiai diusir bojone, mergo mulai kepen wahyo. Semua mimpin dengan ketidakidealan. Rungokno, semua mimpin dengan ketidak. Lho ngono iku agama yo mlaku. Lho ora pangeran iso yakin ra iso. Ora di omah. Lho kula cocokan ya mbek kiai-kiai, cocokan padha kiai ini. Nak masalah kiai melarat apa? Ya bojo mangkel Gus mergo melarat. Lah nak mapan, do kepen wae Gus. Lah nak ya mapan ya ora wae yo. Wis rubah watake Gus. Mergo duwe dhuwit. Intine ora ono sing bener, bener hakikat lah maksudnya. Lho nyatane go agama yo mlaku. Pengurus masjid yo tukaran nang-nangan ra cocok, PHK-PHK-an. Guru madin yo padha PHK-PHK-an. Yo mlaku. Pecat-pecatan yo mlaku. Yo rebutan dadi imam, rebutan. Ya Allah. Mulan kula ngerti cacane desa-desa. Kula saiki mau ngomong masjid Gus, ngene-ngene. Ya cocok. Kok cocok piye Gus? Kula ra trimo ya cocok, kowe ra trimo ya. Gak ono pengaruhe ning Islam ora ono pengaruh. Pangeran wis janji wawahu mutimmu nuri. Napa wawahu? Wis ta, kowe nak mangkel mbek kiaimu wis terusno mangkelmu gedeng terusno. Sementing aja mateni nyantet. Ya gremeng-gremeng sithik ra apa. Wong pancen menungso apa? Ya karena mau apa coba? Sama tak ceritani, gak usah tersinggung biasa ya, gak usah sensitif. Kayak apa agama ini dimulai dari sejarah apa? Sayyidina Ali bin Muawiyah tukaran. Ya ora ono pengaruhe ning kelangsungan Islam. Demak Bintoro ora putu wis tukaran. Arya Penangsa wis Sitowijo tukaran. Ya ora ono pengaruh. Cerita-cerita kesultanan sing Mbah Sunan Kudus bela sapa, Mbah Kalijaga bela sapa. Kula putu-putu Kalijaga sering ketemu kula. Ya do ngaji kula. Wes dhisik Mbah beda mbek Mbah kula ra apa-apa saiki ae do ngaji. Aku yo muni kono. Nggih Gus, Mbah urusan Mbah. Maksudnya ku yo ora piye-piye ngono lho, maksudnya ku yo ora piye-piye. Tetap jalan. Ana sing mbah mbek ra cocok, anak putu wis do besanan. Yo ora piye-piye. Mergo iku kersane Allah. Wis ta, ora usah mikir, aku mau kok mikir. Bento ge mikir agama. Agama wae pangeran. Lho Mbah Mun ya kula crita anggere ana kiai desa. Mbah ijazahi Mbah kersane kula dadi kiai kuat. Agama wae pangeran ora usah tirakat. Sing duwe diurusi apa? Pangeran. Sok nyai wis sak berem sementing iku ya wis. Karena tadi kan tambah tenanan tambah gelo. Nyai kok tambah tenanan tambah gelo. Ora tambah apik, tambah gelo. Lah aku sapal rai-rai ngene iki ku cara orang arah tenanan ya. Iya sawangane mbak aku samine waton. Nah beda paslon wis mau nurut ya. Ben roh aku imanem sepiro. Wes kowe kabeh loyal mbek aku. Misale beda paslon. Mesti kowe ngobyek dhewe tetep. Apa lagune? Ya ngatur ya. Lan kula nu didhawuhi Mbah Mun, didhawuhi bapak nak ngandani ngene tok. Anak nyai rasa tenanan, si tenanan itu ikhlas. Maksudnya mulang ya mulang aja, rasa bayang notus kue loyal, suami ini mulang ya mulang. Gelo. Biasa, sing tenanan itu ikhlas. Mulangnya biasa, maksudnya biasa mulang ya mulang, rasa memaksakan paham, memaksakan. Ya malah kaku hati. Wes kakean diabuk bujuk kon paham. Selamat tok wis apik yo. Wes hidayah tuh pangeran. Kau sampean delok kados Amerika, Inggris, Eropa kayak apa? Ini komunitas Muslim dia kuat, masjid dia kuat. Teng Jerman kayak apa? Diskusi Islam dia kuat. Dari gak ada masjid menjadi ada. Agak pangeran bukan sakit. Ngelola Islam neng daerah non Muslim. Neng desa-desa ya padha. Wong do kedonyan ngono. Niku Islam yo mlaku. Musolane mok loro penceng. Kiai niku ya Allah. Kula nate penelitian. Wono kiai nyun sewu dagangane dagangan kawuk sliro nih. Carane kudus wis ra masuk orang ora dadi kiai. Ini kiai. Tak takoki bareng wis dadi kiai. Nang desa ya. Mergaen, lha jenengan kok mergaen ngono. Kula nggih ngerti, Gus. Kula nate
mondok pedotan jan. Mondok 2 tahun. Ku ya krungu-krungu kabar ngono iku jare haram. Tapi kula niku sebudi malih mergawe kula niki. Ya tetep nyai. Wono nah kiai sing saking ora roe nyun sewu hukum, ya ora roh apa-apa, makanya kadang ngaji ora khatam. Masalah hariane kadang-kadang yo bingung. Sedera kidul takoki. Biasa mangan entunge iku lho jati lho. Didageng. Lah sing kiai mapan-mapan kok daerah Kudus, daerah Lasem kan wis mapan kan wis ngono niku serang arah dadi kiai kan mosok kiai kok adol seliro adol entung. Lah ngono iki tetep kiai, ya tetep kiai Gus wong daerah kula ora roh nek iku haram. Aduh. Nyatane pertama ono jamaah ya baru kaya wong ngene-ngene iki. Wes. Mulane bapak kula nu sering wasiatan kula, ki nek ngiyai aja nganggo standar ideal. Sing ideal ben Kanjeng Nabi wae. Kowe tetep kiai wae. Ya sing ngene-ngene wae. Maksudnya sing maksum sing sempurna ben Kanjeng Nabi, ki ora usah melok. Karena enggak gampang. Makanya saya dari mengenang khasnya Sayyidina Ali itu ada wiridan yang harus dibaca 9. Iku Ali maca mok 9, 8. Nak Nabi maca 8 dekne bitu takoki. Kena apa kok ngoten? Adaban ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadang-kadang ulama malah jarak ben sing sempurna ben Kanjeng. Lha sing sering diajar Mbah Mun, wong berbakas kitab-kitab tirakat. Iku kitabe wali, wong kowe ora wali. Soale wong kudu turune sithik, mangane sithik. Iku bakal san wali. Lah nek ora wali, mangan sithik turu sithik, muk kuru tok tetep ora wali. Jadi bangun, takoki lho sisine mukabab kabeh sing tau ngaji bangun, mesti anggere ngaji bab wali mesti tutup. Tapi iku wali, wong kowe ora wali. Terikat tadi wong nek ora kelase ora sama memaksakan. Tunggal. Wayah ku sunah Rasul. Mulane iki kesunatan wayah. Sing diwayah Nabi iku bangga dul. Sapa sing ra bangga di mantu Kanjeng Nabi. Lah di mantu raimu iku bangga tau. Mbok ya wong ku ngilo. Sama tak cerita di Juwairiyah iku garwane Nabi. Banil Mustalik wong paling gedeng Kanjeng Nabi. Singkat cerita perang ya. Perang sahabat sing ditawan Banil Mustalik nggih kathah, Banil Mustalik ditawan Kanjeng Nabi nggih. Waduh. Mulane Mustalik ku cakap perang. Singkat cerita itu terus Nabi ku nikah kalian Juwairiyah. Juwairiyah iku Sayyidatu Banil Mustalik. Niku ya terus wong dibebasno kabeh. Asharu Rasulillah saiki sak kampung Banil Mustalik wis minangka bisane Nabi culmo iku mono bisane Nabi. Kan agak pamane Juwairiyah mbok misanane mbok mindoane. Sing wong Banil Mustalik saiki Nabi wis besan kita diculno kabeh. Mulane Nabi enggak ada perempuan sebarokah Juwairiyah. Abi Sufyan koyo apa mangkel ning Kanjeng Nabi. Tapi Nabi garwa Umi Habibah. Bangga. Kok Nabi ku ganteng, pengaruhe gede, pinter. Sing dadi pire seneng, dadi mertuane seneng, dadi garwane ya seneng. Saiki kowe. Maksudku ya wis ta, lah nek kowe misale ben wayah wae siap nampa piring, gelas, mangkok. Dong. Gak apa-apa tiru ya tiru, tapi ya siap nampa piring, gelas, mangkok dan kawan-kawan. Ya siapno tim-tim dokter emergency. Namno pas kena rai apa? Namno pas kena rai. Terus ambulan ya siapno nak menawa pas badukmu terus pingsan. Barang ra padha kok di. Mulane nak bapak nasihati kula iku. Kowe niru Nabi ku niru sing standar manusia biasa. Aja niru maksume. Nabi ku beda. Mulane terus kitab-kitab fikih ana bab khosais napa? Khosais itu sifat-sifat khususnya Nabi. Yo ana wilayah sing justru nyuwun sewu anut Nabi ku gak pas. Tak beri contoh tapi aja salah paham. Goblok kena salah paham. Ya goblok ya dosa. Abu Bakar ya nate mimpin ya mimpin normal ya. Terus beliau itu tersinggung sama seseorang yang menyinggung. Wah tersinggungnya Bung Abu Bakar nyuwun sewu wong Arab nak tersinggung kan terus marah besar. Nah wong Jawa ape marah piye wong bakarane kangkung. Pecel. Wis ra iso darahe ape naik kan mosok menut tok to ya materine. Materine kan ote-ote kangkung apa nah? Terong maksimal darah tinggine mesti piro lho. Lah wong Arab paling sabar udarane iku daging. Waduh, yo pancene beda saka makanan wis.
Kula sering lho Kiai Jawa marah. Wis lagi rong sithik terus. Nggo awake ora kuat. Singkat cerita Abu Bakar itu dibikin marah sama seseorang. Marah betul, wajahnya tuh kemerah-merahan. Si loyalis Abu Bakar, cara saya pas pampres, beliau sudah khalifah. Idzan ya, kalau engkau memberi izin orang itu tak bunuh karena menyakiti hati Anda. Orang Arab. Kalau engkau memberi izin orang itu tak bunuh, sebagaimana membunuh orang yang bikin Nabi marah. Abu Bakar tuh fakaan nama subba ala wajhi ma'un barik itu siapa? Ini riwayat Nasai. Kebutuhan orang kitab Sunan Nasai. Soalnya tak terang, enggak golek ide. Mbok pojok dia ora pokoke golek-golek iku. Fakaan nama subba ala wajhi ma'un barik. Ketika ada seseorang loyalis, kalau engkau berkenan orang itu mau saya bunuh karena bikin Anda marah. Wah, Abu Bakar langsung lerep. Ojo. Laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatnya itu laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah. Orang yang dibikin marah dan kemudian yang bikin marah murtad atau kafir itu hanya Rasulullah. Aku mau terima Abu Bakar. Maksudnya hukum wong sing mangkelno aku ora kaya hukum wong sing mangkelno Kanjeng Nabi. Nabi ku maksum, Nabi itu Nabiullah, Khalilullah. Lah saiki kiye-kiye kadang mirip-mirip kaya Kanjeng Nabi. Wong kok wani aku kualat, koyo Abu Jahal kualat Kanjeng Nabi lho. Kok kono iku piye? Nabi ku mesti hake, Abu Jahal mesti salah. Lah nek mbek tanggamu iso wae sing bener malah tanggamu. Iso wae sing bener malah tanggamu kowe sing salah. Wong ora padha aja dipadak. Wis saiki misale ana wong ndek mantu ngene-ngene iki bangga ta musibah. Pertama di mantu kue kerta kok, lek kok di mantu iku, takdir cung. Wes datar oleh komen wes. Lah wes ngono kok polah wayo, ya masalah kan. Paling ndak nek wani wayo ku ukurane tadi mertuamu ibumu bangga. Wis iku ukuran paling gampang, bangga. Ketok yo orang ngono sing. Nah ono kok ndak aku tak. Kulo nate wonten tiyang, Gus jenengan resepsi ora tau teko. Nek kowe wayo aku teko. Walah Gus, pengen tekno piring tapi aja. Jadi kepengen tekno apa? Ya eling-eling ya. Dadi masalah anut Nabi ku sahabat lah yo mikir-mikir. Ning bab sing ubudiyah lah anut yo sing adnal kamal. Apa adnal? Misalnya Nabi salat tahajud ku semalaman. Abu Bakar, Umar yo muk sithik. Bahkan Sayyidina Utsman ngriwayatno hadis pena salat isya fi jamaatin fa kana ma shalla nisfal lail. Koma nisfal lail nang kok duwe wis fi jamaatin fa kana ma koma al-laila kullah. Jadi mulai dimodifikasi. Wis aja ngrasa tahajud ora usah witir. Kowe salat isya fi jamaatin setingkat nisful lail. Engko subuh fi jamaatin padha karo koma al-laila kullah. Iku yo dawuhe Kanjeng. Ya wis milih sing iku wae kok malah jajal wiridan suwengi ya. Wis ora mandi kesel. Loro gak mandi. Lho sing loro gak mandine lho. Ya melok paket-paket hemat iku mau sing apa? Ya jamaah isya fi apa salat isya fi jamaatin iku padha karo koma nisfal lail. Lah kok nak subuh fi jamaatin kullal. Ya melok paket iku wae. Ora takoki wong bar tahajud setingkat tahajud. Piye Gus ki bengi witir setingkat witir. Wae nek ngaji mbek aku wis gampang kabeh pokoke donya wis. Ngaji mbek ngene-ngene iki dijak makom opo jare. Ya cocok ya. Wis pokoke hada li abdi wali abdi mas. Qala Sufyan hadatsani bil Ala bin Abdurrahman bin Yaqub dakhaltu ali wa maridun fi baiti fa sa'altuhu anaan. Nggih, jemben. Pokoke niki fotokopi niki kangge 3 pertemuan. Wong niki damaran ora sesugih menara. Kon bendino. Engko Kang Ali kesemper malah. Dadi iki paket hemat, apa? Sak fotokopi ya kanggo ping 4 ta ping 5. Apa kanggo nganti mati ora apa-apa. Konstruksi salat itu biasa ulang lagi konstruksi sholat. Ketika ada dalil umum bahwa sholat itu faqra'u ma tayassara minal Quran, disuruh baca Quran.
Dan ada dalil khusus ya bukan sekedar Quran, memang itu Fatihah, memang itu Fatihah. Nah, terus madzhab Syafi'i itu tengah-tengah. Kalau misalnya wong abangan selawase ra tau salat pertama kon ngapal Fatihah kan angel. Wis kon maca sak isa-isane. Ternyata kulhu ya ora iso, kabeh ora iso pancen ra tau salat. Lah itu ning Fathul Mu'in diterangno sing penting maca kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah subhanallah, Allahu akbar, wis sing iso-iso lah sing gampang-gampang. Dados sebetulnya enak ra iso. Mergo ra iso Fatihah, ra iso surat lainnya malah subhanallah, malah penak ra karuan apa? Mane jare kanca kula zaman pondok sareng getut terus dadi wong pinter dadak wae. Nah ra iso iku koyo kowe salat gara-gara iso ngadeg kan ngadeg, gara-gara iso rukuk kan rukuk. Jajal kowe koma malah kedap-kedap. Nah kowe setruk kan salate mau apa? Kedap-kedap. Cukup kan? Tapi ora enak jadi wong setruk. Nah, terus problem kita sebagai mufti atau sebagai guru atau sebagai apa saja, orang tuh tidak boleh membencikan sholat pada umat Islam. Tapi juga ada problem, nggak boleh sholat dilakukan nggak pakai aturan yang diajarkan Nabi. Makanya wali itu mesti dua kelompok itu, sing sitok staken, wes sujud cek salah kurang petekannya, enggak wes sujud salah kurang mancat. Sing sitok model kiai koyo kula, pira-pira salat. Iku mesti jadi dua partai besar, cara paslon itu 1-2. Karena mau ndak mau, napa? Perbedaan gini mau ndak mau, sing sitok jenis pira-pira salat. Sing sitok apa artine salat gak mancat misalnya, gak metek. Lan akeh cah cilik sing dipeteki ndase perkarane iku kurang apa? Ya, dipetek ya. Apa nih sing kan ndase ya, Bos? Nyet kan? Iki rai-rai ekstrim tengane. Jadi itu memang problem sebagai ustadz, sebagai kiai. Satu harus mentoleransi kesalahan wong awam, tapi harus ada keberlanjutan lagi paslon nih. Ada keberlanjutan sholat yang benar ya harus benar terus ila yaumil qiyamah. Caranya apa? Jangan toleransi kesalahan. Tapi jangan juga membencikan sholat sama orang awam karena aturannya terlalu ketat. Tunggu orang bab nara ketemu nabi terus kan. Oh ya, wah sarana mau ngerawat nabi. Soalnya ini salah sing bawa berarti. Gampang kok nak jadi kiai itu, karena nyalah nopo. Tapi kalau kiai tenan berarti, nak kiai tenan ini robbana dolamna, adusan nyalah nawa edi. Bayi sebetulnya. Sisi kurang agak. Wah, gue ben macem menurut. Tekeli ben macem. Macem lah. Mantap. Ini pamannya. Ini Al-Jufi juga pamannya ini sepupunya. Ini Al-Kafutu sangoni kok. Loh, Al-Kaf Pak putu Al-Jufi. Ayo sangoni. Putu gue bantok. Nggih kalau terang. Jadi ngerungokno tenan. Nah, Imam Nawawi itu orang yang Syafi'i. Jadi judul ini semua ulama sepakat Muslim itu tidak bikin judul, Sahih Muslim itu nggak bikin judul sebagai ilmu hadis. Terus ditabwib oleh Imam Nawawi, sinten Imam? Padahal itu kacanya sekitar 400 tahun. Lah karena Imam Nawawi itu Imam Syafi'i, terus Imam Muslim itu seakan-akan madzhab Syafi'i, berikut terus di judulno ala Syafi'i. Dan itu problemnya adalah iso wae hadis itu difahami yang berbeda oleh madzhab yang lain. Sekarang begini cara sampean. Ketika orang tidak bisa baca Fatihah, langsung pindah apa belajar dulu? Nah belajar ilat sing kadung elek. Iku isane sak wulan. Apa golek pengganti langsung? Misalnya kon maca Allahu Akbar, sing gampang nak wong desa ora tau ngaji, alhamdulillah ya. Wong desa ora paham lan antuk dhuwit muni alhamdulillah ya. Yo, Cina-Cina wae antuk dhuwit muni alhamdulillah. Nanti kula tak takoki, lho cik kok muni alhamdulillah, kok ngerti? Enggak ngerti, Gus. Saya tahu kaji-kaji kalau dapat uang kok bilang alhamdulillah.